kepareng lajengaken tumapangat dicara beksanipun para tamu. Para pirsa sanjane boleng ya. Ingkang sampun kepareng asung pamuji nderek nawi bagyo. Agenya mengku gati pun Bapak Sunarto sang Gondra kula wongso. Gosone pun keluarga ageng paguyuban karawitan sido laras ya sido laris tarsom dan pun simbah dong mugi seneng guyung wonten audison gatem marem inanada pro audio mugi tan kantor mapakanti live streaming wonten GMC multimedia mijo saking ringin darjo kagone pun Mas Detri kenapa dene Mbak Uji Pesindir Meti juga ta Met Sang Merja Ya Ma Bang, bang, bang.
Sugiyarti. Gak hati saya ngariuk, kadang-kadang si dolaras si dolaris, keparangan di kadang itu hati laras hati. Mas Sumpel, Mas Johan, wonten Maluku, sugeng mirsani. Mas Suratmin, Bos Ki Amplang, sugeng mirsani Kang Mas. Oke katur jadi pun moro tamu. Tansah kudu eling. Ligeni pun ikan sampun nami nawolo. Dikantos sampur pakur maten monggo. Monggo kemarin kau dihidu mintar saking sasono paling gen. Tumuju pering sasono langen suko. Ya sasono kuih do langen budaya.
stasiun ada kelucu gondur. Biar selamat-lamat Om Yung suarane gong solo kononto ini abu para kadang abdi dalem pangrawit si dolar sekarang sampun kepar mangung bayang tarikso ini abu kabeksan wilangan ingyang ongko kabeksan bisanipun ingyang hamku gati sinten to yang sampun piniji ingyang kepar hanja kepipin ongko pang Om Yung pangareh pun opo dini pangareh ingyang sepisan nunggi bejanipun Bapak Tarno RT kita kantor janipun Bapak Sukat janipun Bapak Cip Parmin
menapa dene Bapak Ujo ugi kang bekasan penyanyipun Bapak Sunardi mugi katur penyanyipun Ibu Sumiatun umpam wonten keparengan satais minta saking sasana palinggen sak perlu kepareng ngagemaken sampur pripun kang Rama monggo susan malih Ibu Sumiatun. Monggo Ibu Sumiatun kepada Satoto kemarin ngagemaken sampur dari pun Bapak Sunarto Ngromo. Tapi sayang apa yang menemindang orang kami tinggal jangkep bilangin
pijer nangis dadio bocah sing wasis pinter moco penak Pak Samiono uga pinter nulis sampe rasa remor-remor kembang kacang kembang bayam Pak Cip bisa nyawang ning hati hati ayah anak itu aku wis duwe yang wis gede yo ben pinter ambuh kawin ate utang loro ku ser dhewe kebarhan ampeni jani pun moropin sepuk sang jani bolenggah morotam ikapin ijisangin sang pramu ladio sang pramu beksong jani pun bapak Sadiono ingga kebarhan ampeni dua sulis sakem jani pun ingkang hamengku karso penjani pun bopo Sunarto sagotra kulawongso estu nimbali suani pun keluarga geng paguyupan karawitan sidolaras ya sidolaris ijil saking jenar seragen asri arsom jani pun simbadung napa dene sini guyang wonten ina nada pro audio ijil saking dadung sambirjo mantingan ngawi mriki kewolo napa dene lumampakan trip streaming monitor wonten impun di papan ngaturake lujeng siang lujeng hamirsani lumantar 100 panjenengan lumantar YouTube kanti channel GMJ multimedia saking ringin harjo sambung macer seragin maka kembali atur nggak sampun nampi nawolo di kantor sampun pakun maten kemarin ngodoyo doyo jengkar saking sasono palgan tumuju mering sasono lang suko ya sasono krido lang budoyuk ya sasono lang buk santayuk moga sebesar malih katur jadi pun para tamu kang sampun nampi nawolo dikantuk sampur pakurmatan kemarin ngedede marang mayu nonton sason langsung kok merus dari kesempatan agaknya mengku gatim jadi pun bapak Sunarto sakulawongso agaknya kepan tepi daramane asepo kepan boyong Basuki Keng Putro kenapa dene hami woho putro Kate ora oleh royok
bojone Widowati Larasati
para minta saking sasono paling gen monggo sampeyan to ganti Bisan Malik atur kata gadang widha beksong kepareng hanjang kepi kawestara menika beksan sampun kepareng siyaga samekta sinar kula sak kadang sida laras ya sida laris Gawa tali
lumpur pinggir kali ditutur rapi so isi golek mantu sing pinter ngemsi. Ore-ore. Pun pindah ore-ore, Mbak Rum. Tapi karo ora sipir mah ora karo rame pikir hatiku rare kontare mabar nyamas ngono kuwi rapi yarwa sepot-sepot sawun nek mentah tak empet-empet mugi katur jadi pun para tamu para pirsembung sang jani bolenggan ingkang sampun kepareng soga gati nderek mawi bagyo anggen nyemengku gati jadi pun Bapak Sunarto Ibu Sumiatun beli gini beri kakak teben rawuh katur aku di jeng rawuh ilu jenggan kanti mardikannya penggalih ugi kang sampun kepareng pikantuk sampur pakurmatan ingkang arupi nawala beksa monggo kepareng daya mintar saking sasana palenggan tumuju mring sasana langen suka ya sasana kridhalang budaya Nendra
sing wasis pinter moco basa basa Inggris kayak ini rakyat ini sepuh sang jani boleh gak kang sampun kebareng asam pamuji derek mai bagio agaknya mengku karsom jani pun bapak Sunarto saribit garwo tenenggo sone pun keluarga ageng kadang-kadang si dolaras ya si dolaris kadang Widawati Ida Bekso Larasati Kepan Satoto Marek Abiyanto Ngerso diganti ke para tamu
kadang-kadang sido laras ijing miring ayo gene ayo bote ijing ijing miring ayo yo Tapi karpikiran rame lundungi